Sik Mas Gareng. Wayang iki jarene para sepuh ki ya ana tontonane, ana tuntunane, ya ana tatanane. Heeh, bener. Terus jenengan lak wis haji. Heeh. Kenapa kok dadak sampean jenggleng kok terus sampean depne ning Elisa kaya ngono kuwi? Lho iki salahku nggo napa? Lah kuwi lho adepmu kleru sing kok depne kleru. Wong kowe kari omong Mas aja madhep Elisa titik ora sakakan ukara. Ya aja madhep Elisa. Nah ngono. Madhep ngarep kono. Ayo. Oper no ganti Mbak Elisa no. Karang ya wis Duyuk wisan.